Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Zahra Maulidina, kelas 11 TKJ 3, absen 3 6. Pranata cara mitoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para bini sepuh ingkang tansah sidunarsana. Dumateng Bapak Munir minangka pangarsa dusun ingkang kinurmatan. Dumateng para rawuh Bapak saha Ibu ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kawula ndherekake sami ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang amurba amisesa. Ingkang sampun paring nugraha kawilujengan dumateng kita sedaya, saengga saged makempal wonten ing papan manika kanthi saras saha boten wonten alangan punapa. Amin. Para rawuh ingkang dadat kinurmatan, sadèrèngipun adicara mitoni ing dinten menika dipunwiwiti, kawula minangka pembiwara badhe ngaturaken rerananing adicara ingkang badhe kalampah. Kirang langkung makaten. Setunggal pambuka. Kalih atur pambagya harja dening pamengku gati. 3 siraman. Sekawan mbrojolan. Gangsal medhot janur. 6 gantos busana. 7 mecah siwur. 8 dodolan dawet. 9 panutup. Para rawuh ingkang minulya, sumangga adicara mitoni ing dinten menika kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Mugi-mugi adicara ing dinten menika kita saged kelampahan kanthi sae lan lancar. Boten wonten alangan setunggal punika. Amin. Menggah adicara ingkang angka 2 nun inggih atur pambagya harja dening pamengku gati. Dumateng Bapak Mahsun kawula sumanggaaken. Matur suwun dumateng Bapak Mahsun ingkang sampun paring atur pambagya harja. Para rawuh ingkang minulya, adicara salajengipun inggih punika siraman. Dumateng Bapak Mahsun minangka tiyang sepuh saking Ibu Lina, kawula sumanggaaken murwakani siraman. Salajengipun kawula sumanggaaken dumateng Ibu Sri. Dipunlajengaken Ibu Erna saha Ibu Titin. Ingkang pungkasane kawula sumanggaaken Ibu Siti. Katuraken agunging panuwun dumateng Bapak saha Ibu ingkang sampun katuran adicara siraman. Adicara ingkang kaping 51 inggih menika brojolan klapa gading cecah kalih ingkang dipungambari Kamajaya kaliyan Kamaratih ingkang ngemut kekarepan supados putra utawi putri saged lahir bagus utawi ayu. Kasumanggaaken dumateng Bapak Mahsun minangka tiyang sepuh saha Ibu Sri ingkang badhe anadadi klapa ing kabrojolaken. Klapa gading ingkang kaparingaken calon ramanipun minangka pralambang supados nglairaken putra sumangke boten wonten alangan setunggal punapa. Para rawuh ingkang dadat kinurmatan, adicara salajengipun nun inggih medhot janur. Medhot janur menika minangka pralambang wajibing
tiyang kakung ngilangi sedaya pepalang ing gesang bebrayan. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika gantos busana saha dipunlajengaken adicara. Kaping 7 inggih menika mecah siwur. Para rawuh ingkang minulya, adicara ingkang kaping 8 inggih menika dodol dawet. Dumateng para rawuh sedaya kawula sumanggakake mundhut dawet kaliyan rama lan ibu kanthi ngginakaken krewing ingkang sampun cumawis. Mekaten kala wau adicara mitoni ing dinten menika, kawula minangka pambiwara mbok bilih wonten klenta-klintu atur ingkang kirang mranani ing manah panjenengan sedaya. Kawula nyuwun lumuturing si samudra pangaksama. Mekaten atur kawula matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.